Suta, sini Suta sing bayar. Ojo gelem bayar iki, Bli. Elek. Iya. Kali ini setelah kita berpetualang akhirnya kita melihat sebuah motor yaitu Super Cup warna oseyong sembrono warna hijau. Semoga ini tidak hanya kebutuhan konten aja. Pitik ayo kakek. Ado kok. Oh susah ayo. Atau ini jalan ngarep ya. Oke. Kita langsung ngodohi ke sana. Apa yuk? Sambil. Assalamualaikum. Dalamnya Pak Manton apa? Oh iya. Mau lihat motor? Oh, iya. Belandi? Nggak. Oke. Ngapunten nggih. Assalamualaikum. Salam. Niki nggih motor iki nggih. Nggih. Dadane Bapak napa iki, Bu? Bapak nggih dadane Bapak. Oh, nggih, bom iki mawon badane ngali riyen. Di, eta kan? Eta iki. Stanley kape sing koyo. Stanley. Badhe diawis pinten, Bu? Niku jadi awis 45 kula pas mawon gansal. Oh, ngoten. Minus ini. Cah. Waduh, ganti hijau kok ngendi yo? Iki yo kreatif ya awak dhewe ini tuh nih ngelem. Mboten, kula kali sak anu lebo. Nggih. Niki wonten kuncine, Bu? Motor sakit lagi. Sakit kula uripke mboten? Bensin telas niku pas sakit. Tapi itu kaya anakku dan bensin telas ditukake. Lah biasa sing ngangge sinten berarti? Tareng. Engkang jalan niku wau. Nggih. Oh. Jalan kabeh nang niku coba le jalan dalem. Bensinnya telas. Kene ganti. Ora kene papa. Aki. Ting. Jalan daya niku. Iku apa ya iku dem yo. Ki lampu ra. Jauh dekate. Aduh beli aku ora kuat angkat to. Lah kok ini arang iki. Arangnya diganti anyar sithik. Bisa kecil ya, buka ya. Nyali Bu Om mentawane. Nawani cocok. Kawan apa yang ingin yuk kepuk waktu sini pusing tak ada lampu tapi gue pusing apa pajaknya beribun bu niki buatan telat apa telat ya kisah Honda lari lori kisah sini nggak perlu ngompon dah sandal pendet kene iki yo ono stripping apa ya yo kurang stripping ngopo ya kene iki yo ya ora apa iki ra iki tok wis iki kan modelan loro sing timbul siji harus stiker heeh sing yo mbiyen aku tau duwe sing anu kan timbul kae nggih niki napa atas nama sinten Bu Bapak ini. Jadi ceritanya ini untuk kenangan nggih. Wingi sih kula mbon bel-belan kali mbak e. Soalnya nggih ngeten Bu, boten masalah niku nggih.
ini kan jenis boten saya 70, boten saya anu. Panjang kulo pun nak kulo, niku nggih wantune panis wonten. Pinten? 45. Wis. Nah, nggih langsung kulo transfer. Tambah mawon iki. Ampun. Bapak niku ngapunten almarhum e tahun pinten? Nembe napa? Ya wis Pak, ndak. Ndak nggih. Betul, saya akan betul. Nggih, kula niku mboten nate dicet dereng. Dereng sing asli niku. Iya. Kulo niku mboten masalah niku nggih. Kulo nak nggih, soalnya nggih. Niki langsung kulo nyono nomor rekening, kulo transfer. Terus mawon, Pak. Langsung cash sak niki. Nggih, niku nggih ngaten lho. Soalnya ngaten lho, Bu. Kulo niku nggih biasa jual. Nggih kulo beli. Nggih kulo kan butuh jeda gedhe lah kangge niku niku kulo dalam hal. Sok ngarep pokoknya iseng nganu kayak biasanya menceng sih ngantar kutangan iya ngantar kanan kanan diri nih sik waras sok parkir deh kayak parkirnya sik waras kandus nanggi kulo transfer lewat ATM tak nanggi men dirembok sik baik ibu nya karo mbak pak men jempen nih ngurup barangnya masine 4.5 nek iyang mbek pentil perbu ora kae iki. Ngoten. Nek cocok yo buat sampean nek aku cocok sampean regone rumah ndak yo ora kae iki. Chat masih Henri original. Indonesia ini kita gitu ya cah ja. Lah pancen rencana kula niku nggih kangge dedekan teng omah tapi nggih suatu saat wong jenenge kula biasane jual beli nek wong bosen nggih kula di kan ngoten lah maksud kula niku kersane kula wonten jeda jedane pripun antarane kula tumbas kalau kula nyate kan kerja wonten KCE lah nggih ra. Nggih jaman niku lho. Kan dadah handphone niko. Niki wanine 4.5 mun jenengan dirembuk wis rasa mikir mesin mbok muni sing mbok priye. Wis ono bae. Ana wis. Marane koyo ora bakal pelih marane ta. Sak kenepe wae. Kenapa ya kok cote, Pak? Ya mbok bae dipikir-pikir maneh. Wis. Kula mandune 4.5. Tambahi, Pak. Bu, ngapunten. Sekolah SD sakniki awis. SD ora bayar, ora bayar. Lare kula teng SD, ten mlebu SD 7 juta lho sakniki niku. SD pundi? IT niki permata niku. Nggih. Nah, lebih boten. Lah kula niki nggih, antarane kula pake mbayar niki riyen, napa kangge SD ceritane ngoten. Lagi, kalau nyaman nomor rekening, kalau belum usah mendut akta, langsung kalau transfer lewat HP. Ini kan langsung bisa. Jadi sampai rapat-rapat telom ya dulu. Gue ngerti nalon. Ini bukan. Soalnya ngerti bu, jenengan nak pados postingan gitu. Sing niki, ini ki kalau wantun, itu karena warna hijau. Ke kanan itu. Perkap sing ijo iki ketok akeh abang. Nggih. Makane ngeten. Biru wonten. Terus surate komplit iki, Mas. Nggih. Mudah dek prau kono. Mboten lha niku makane kula wonten regis monten soalnya kula ngaboti warna ijo kan ngeten. Nak sing abang ya paling bisa lu juta niku mon sae. Kula hitungane ya radine kan asline ngeten. Kula mungkin ngeten mawon, Mbak E kan beda nomor HP kula. Mungkin nggih kedah rembukan yen kula pokoke kabare nggih rembukan sing jenengan kudu rembukan wong kedah rembukan peninggalan soalnya ngoten ngapunten nggih
jenengan tinggal 5 awal lah serius budi kali buatan kan jenengan ngekos. Aduh, dipikir mawon. Niku hitungane kula nekat sampun gawe jenengan. Niki Bu. Ngapunten nggih. Niki mungkin pastikan kula wangsul beton niki SD kula bakalan dukani kula niku. Nggih, nggih. Ngapunten mawon. Ngapunten. Mangke jeneng Bu. Mangke nek nggih, mangke tak parani mriki. Nggih. Mungkin Mbak kan ngabari kula nggih. Nggih. Oke, terima kasih matur suwun gitu aja. Sudah magrib. Next time nanti kalau memang wajan. Nanti kalau memang jodoh, ya. Insyaallah sore saya ambil. Oke, terima kasih matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.